Yeah.
Thank you.
Kalau sarungan saking ngalang-ngalang kupikir kapit balik wadri miki ati jelas yang kurang pernikahannya Kang Mas Doni dalam Mbak Putri mugi-mugi caket datus keluar kuingkan sakinan orang damar apa oke ya beriki mobilnya kalau sarungan nonton kira-kira ngipun kamu loh bina ujung nanti panggilan semua. Nyuwun kami saya sambut terima sami. Salam budaya, salam budaya bangsa, salam pasaturan, alang-alang kepimpin Anjaya Pawono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun. Nyuwun. Sampun cinta.
Thank you.
ati kaya wae ati ngangge seliramu wong ayu sing tak sayang rasane nyati
Yeah.